Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Iki ana sing komen, langsung tak jawab dulu ya. Nek durung Jawa, durung ngerti sing disembah. Nek wis Jawa, wis ngerti sing disembah. Orangmu ngerti jenenge tok, tapi yo ngerti sing duwe jeneng. Nah, niki leres lho. Komentar niki leres sanget. Dadi sing diarani Jawa iku kena apa wong biyen iku kok mesti ngarani arek cilik. Oh, gurung Jawa iku. Cek gurung Jawa. Istilah iku cek gurung ngerti, cek gurung paham. Arek cek cilik, cek tumbuh besar ya arek wis balitah ya. Nek gak ngerti karo adik, gak ngerti karo arek sing saknisore, iku diarani gurung Jawa. Meskipun arek sekolah mulai SD sampai SMA, nek gurung ngerti karo cah cilik, ibaratnya ya ora ngerti karo wong tuwek, bahkan ora ngerti karo wong tuwa, iku diarani gurung Jawa. Dadi diarani gurung Jawa iku gurung ngerti, gurung memahami. Lah nek wis tahapane Jawa iku ning wong-wong dewasa, wong-wong tuwa sing wis tuwa wis kaya aku karo panjenengan sedaya ngene iki. Wis umur-umur sakmene iki diarani Jawa iku mang ya tetep durung ngerti. Nah nek arek cilik mang kan ya padha durung ngerti, cuman bedane nek cah cilik iku dimaksud gurung Jawa iku gurung ngerti karo wong tuwa, gurung ngerti karo sing saknisore. Tapi nek saumurane awake dhewe karo wong sing wis tuwa-tuwa, iku nek diarani gurung Jawa iku ya gurung ngerti karo sing disembah, gurung ngerti karo pangerane. Nah niku arane wong Jawa, durung Jawa lho. Ora mung ngerti jenenge tok, tapi ya ngerti sing duwe jeneng. Lah niku lho. Iki sebenarnya niki ungkapan sing jeru. Sing dimaksud guru aja mung ngerti karo jenenge tok. Sing dimaksud sapa jenenge tok iku? Pangeran, Gusti Allah. Nah iku lho. Dadi arane Gusti Allah iku aja mung ngerti karo jenenge tok. Umpama panjenengan tak takoni. Panjenengan wis ngerti sapa pangeran panjenengan? Oh, aku ngerti pangeranku. Sapa pangeran panjenengan? Aku pangeranku ya pangeranku Gusti Allah. Iku Tuhanku nomor 1 Gusti Allah. Umpama ana sing jawab ngono. Tapi panjenengan kan mung mangerteni Gusti Allah mung saka kalimat kan, saka kata Gusti Allah. Iya iku Gusti kang Maha Kuwasa, paham, ngerti, kabeh ngerti nek Gusti Allah iku sing gawe urip iki. Gusti Allah iku sing maha berkuasa, maha berkehendak. Gusti Allah iku sing duwe jagat raya sak isine, sing duwe alam semesta iki, sing nyiptakno para manungsa, para makhluk halus. Iku Gusti Allah, paham kabeh. Lah nek ditakoni, sing mau ngerteni Gusti Allah iku sapa? Ya Tuhan, akhirnya mbulet ae, Dulur. Jawabane ya mbulet. Mergo dhek ngerti secara kalimat lan kata. Lah nek cara momo panjenengan takon aku iki diarani Jawa ya gurung, Dulur. Jawa ya gurung, Jawani ya durung. Dadi sing sak ngerteni iku nek Gusti Allah iku ya zat sing menghidupiku, zat sing maha nglakokno lakuku iki tak anggap Gusti Allah. Mergo aku duwe sesebutan tentang Gusti Allah ngene, Dulur. Testing. Testing iku tetes ning. Lah kenapa kok disebut tetes ning? Ning ku kan kedadiane menungso. Ning iku kedadiane manungsa. Dadi menungso iku anane menungso iku mergo anane ning. Tes ning, tetese ning. Dadi anane zat menungso iki ana tetese ning. Dadi panyebutane ngene, tes ning gaibing Allah. Tes ning wujuding Allah. Dadi tes ning iki sesuatu sing berasal dari kegaibane Gusti Allah. Kegaibane pangeran lah ibaratnya. Jadi wong ku ora mangerteni sejatine menungso iki tercipta saka apa iku ora ngerti, mergo saka tetese ning gaibing Allah, tes ning wujuding Allah. Dadi tetese ning ku ya iso uga gaib saka pangeran,
sesuatu sing ora ketok sing dadekno menungso tes ning ya bisa dadi wujuding Allah. Perwujudane Gusti iki tetes ning saka menungso iku. Paham kan sampe sampeyan nggih. Dadi tak pertegas maneh. Nek arane tes ning gaibing Allah, tes ning wujuding Allah iku tetes ning iku asal mulai menungso saka tetes ning. Lah, tetes ning iku gaibing Allah ya wujuding Allah, ya wujude Gusti Allah, ya gaibe Gusti Allah. Monggo bek menawi para sesepuh, para pituwah sing saged jabaraken tes ning wujuding Allah, tes ning gaibing Allah. Monggo bek menawi kula niki napa penjabaran kula niki tasik dereng paham dipahami kalih tiang-tiang sing awam. Monggo kula lanjutaken nggih. Panyebutan kula niki nek kula nyebutno asmane Gusti ku ngoten. Tes ning gaibing Allah, tes ning wujuding Allah. Ya Gusti kang gaibku, ya Gusti kang wujudku. Lah niki terusane niku mang. Ya Gusti kang gaibku, jaran Gusti ya pangeran. Ya Gusti kang gaibku. Gusti iku istilah iku gaibku iku ya diarani Gusti iku cuman pangucap. Gusti iku sing diwuri menungso iku cuman kata lan kalimat. Tapi wujude ora ketok ngono lho, mesti ngono. Tapi ana, lah mulane iku diarani ya Gusti kang gaibku, ya Gusti kang wujudku. Diarani wujudku mergo saka tetese ning. Jadi iku sebenarnya iku rangkaian saka tes ning gaibing Allah, tes ning wujuding Allah, ya Gusti kang gaibku, ya Gusti kang wujudku iku. Akhirnya terusane ya Gusti kang gaibku, ya Gusti kang wujudku, ya zat tanpa lelangan. Zat tanpa lelangan iku zat sing sakmene ombone, zat sing sak kabehane iki. Zat ya sing ana ning alam semesta jagat raya sak isine iki jenenge zat. Zate Gusti Allah. Ora ana Gusti Allah ya kabeh gak dadi kaya ngene iki. Ha iku monggo. Ya Gusti kang wujudku, ya Gusti kang gaibku, ya Gusti kang wujudku, zat tanpa lelangan. Kula nyuwun istilahnya iku diterusno lho. Dadi panyebutan Gusti Allah nek aku ya iku mangko. Tes ning gaibing Allah, tes ning wujuding Allah. Ya Gusti kang gaibku, ya Gusti kang wujudku, ya zat tanpa lelangan. Nek diterusno, kula nyuwun kegaiban panjenengan dumateng kula. Kula nyuwun kawelasan dumateng kula. Panjenengan ijabahi panyuwun kula. Nyuwun sandang kelawan pangan. Pinaringono seger kawaran sak sanak keluargaku. Nah, iku penjaluke nek ibarate dhewe iku njaluk makmur uripe, njaluk istilah iku masrahno awake dhewe marang Gusti Pangeran ya iku mang. Cuman sing ning kene sing tak bahas kan masalah iki masalah pangeran. Nah, pangeran iki mang sing dibahas ning komentar iki mang kan ya, Dur. Nah, nek durung ngerti sapa pangerane, dadi sing tak mengerteni nek Gusti Allah iku zat tanpa lelangan, Gusti Allah iku ya Gusti, ya gaibku, ya Gusti iku ya wujudku. Nah, niku kula. Terserah panjenengan ya napa menyikapi, ya napa panjenengan iku memahami wujudipun kegaibanipun Gusti Allah iku ya napa panjenengan. Dadi aja mung mangerteni soal tentang jenenge tok, jenenge Gusti Allah. Gusti kang mau menghidupi Gusti. Dadi aja mung mangerteni soal ngono tok. Nah, monggo panjenengan komentar, berbagi pendapat, berbagi kawruh, berbagi ilmu. Ben kula nggih saged belajar lebih dalam malih marang panjenengan, terus kanca-kanca sing awam karo sing wis paham ya sik padha. Ayolah belajar bareng sinau bareng nek wadah ilmu Gusti Janjangan iki. Nah, niku dulur nggih. Ipun sak manten mawon nggih sekedhik mawon. Dadi kesimpulane niku mang niki sae nek apa komentare sae nek durung Jawa durung ngerti sing disembah.
Sing disembah sapa? Nah, sembah panjenengan iku sembayang salat sing sampean sembah sapa? Aja mung tulisan sing ana ning arepe panjenengan ana lafal Allah ini kan ya kadang ya. Lafate Gusti Allah kan ya tulisane Gusti Allah lah istilahnya. Aja mung iku sing dadi patokan, aja mung sing iku sing dadi pedoman ning atine panjenengan, tapi panjenengan kudu mandhep matep ning ati marang zate Gusti niku lho. Pun nggih sakmeten mawon. Ngapunten sing kata kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.